Kene kagek gantekke Sinuwun Kresna mak brepet. Jane iki tak ampet malah seru ae. Werkudara. Tak jarwani ya, Dik. Yen si Adi kuwi durung sirna Margalayu, kelingan apa ora? Nalika durung tumapak perang Brataweda, janjine kadangmu Bayu Pitu sago bakal mbiyantu marang Dimas Werkudara yen to kana kesupiting kewa. Mengkono Werkudara. Sena kumreka tamwiring marih kumlep risang pindha wentis ngelingono gamburna cinarita Raden Werkudara dupi nampi sabdaniring naka ingkang Rakanata Ndrawati Prabu Bathara Kresna kapetik talinganira kemutan gumregah penggalihnya yen samangke sedya kabantu dening para kadang-kadang Bayu Pitu. Sanalika Raden Werkudara matekaji pameling ing ngriku kadang Bayu Pitu cumra saka Jumantara manjing wonten anggane Raden Werkudara. Kumpuling Bayu Pitu bisa pulih kekuatane Raden Bratasena. Kiya matekaji Bandung Bandawasa ngetok kekuatan. Krosane 1000 gajah bobote 7 gunung sigra ngasta gada rujak pala. Senajan wanci dalu badhe ngamuk punggung wonten barisaning mengsah nyat saka palenggan Raden Bratasena ngasta gada rujak pala. Sinuwun Kresna. Kepriye Petra? Niki pripun to Werkudara dereng emut. Tasih nglegereng ten ngajeng kula niki. Pripun sinuwun? Lah mripatmu ki pira? Nggih, namung kalih. Lah kok ora waspada? Niki peteng dedet limengan ngeten e. Niki punarpanipun Kang Rayendra Werkudara njebubuk ten mriki. Dimas Werkudara wis bisa ilang saka Pandulu ngasta gada rujak pala. Senajan to iki wancine bengi, kekuatane Bayu Pitu semanuk maring Dimas Bratasena. Matekaji Bandung Bandawasa iki linggar saka papan kene arep ngecak perang, ngepuk barisane mungsuh. Lah niki sing jingkrungi. Kuwi adimu Bagong. Wah. Jan. Aja sembrono, Tru. Udane didak sakayange. Agek meling-meling enteni pecahe. Anggep kuwi ngopo jintel nang kene. Karang kowe men darane aku Werkudara. Werkudara lambene ndredek kok ngono. Wis to, wektu iki Petruk lan Bagong ayo padha dibuktekke kepiye kahanane Werkudara nggone ngamuk punggung nggawa gada. Nggih, kula dherekaken sinuwun. Ayo adik-adikku lan wadya ngumpul mriki.
jagat dewa Bathara weh adikku kerti peya apa dene satu permeo wonten paring dawuh Koko Prabu ih wonten timbalan dawuh Koko Prabu lan Dimas Watama dumadung dawuh Koko Prabu kaya ngapa bungeng pikirku sawise bisa gawe patine Werkudara wayahe bengi didak-idak karo Gajah Astitama senajan to isih gereng-gereng durung mati dinteni biar mengko nek wis awan yen pancen Werkudara isih urip karben didak marang Gajah Astitama ih kawula sumanggaaken mugi lebda ing karya Koko Prabu Dimas kerti peya mengkono betul iki kabeh para wadyabala lan kabeh para senopati balaku kabeh enggal didhawuhi suka-suka minum arak minum brandy lan sak pinunggalane dar sing eca apa dene Dimas Watama tak percaya nyunggata marang Gajah Astitama mesake wiwit awan Pancakara kelawan Werkudara ngestoaken dawuh Koko Prabu sampun boten kuciwa anggen kula lelados kaliyan kelangan dalem Gajah Astitama Dimas Astitama mengkono sesaking rananggono gawe gelar wang-wang gawe gelar dirada mata rikating kandha grising carita suka parisuka Prabu Sumarma nalika semanten tuwin kadang-kadang suka parisuka dar eca nyubya Gajah Astitama nanging datan mangertos yen Raden Werkudara tasih mulih temah jati temah mulya regemeng Raden Werkudara ngasta gada rujak pala ing ngriku Raden Swatama prisa wonten regemeng tiyang beta gada sampun priksa yen menika Raden Werkudara Dian Swatama kamigilan belajar mlebet wonten telenging wana diwasa nanging pesanggeranipun Prabu Sumarma den gepuk gada saknalika ajur kumur-kumur gajah uga seda senajan to nalindra uga seda ana ing paprangan Dimas Werkudara. Oh, Kresna kakangku. Kepiye kahanane?
wanci iki wis biar gagat Rahina. Bengi mau kowe nggawa gada wis bisa mateni Sumarmo sak kadange. Ora mung mati ajur, gumur-gumur badange ora kena dikukup. Gajah yo ajur saka gada rujak polo. Iya syukur bejo sewu. Janaka wonten paring dawuh. Mbok menawa iki minangka kanggo srana ilang kekuatane Paman Pendhita Durna merga jagone wis padha mati. Injih lajeng kados pundi? Mula Werkudara lan Janaka dina iki kudu gelem nglakoni goroh. Goroh kepiye aku durung ngerti. Iki nggonmu ngepuk pesanggrane Sumarmo. Aku ngerti Swatama oncat saka pesanggrahan mlebu ana ngalas durung mati dadi tunggak kemaduh. Mula iki mengko bisa kanggo njalari ilang kekuatane Paman Durna yen kowe padha gelem nglakoni goroh. Goroh kepiye aku sagu? Iki mengko yen ditakoni kelawan Paman Durna kowe ngaku sing mati kuwi Asatama aja Gadah Estitama. Dadi nek Durna bapakku takon sing mati Asatama dudu Gajah Estitama. Mengkono. Iya, sagu. Janaka piye? Kula sagah Koko Prabu. Gelem goroh? Purun. Petruk gelem goroh apa ora? Wah, kula niki anggere wonten biayane. Goroh gelem mawon kula. Kowe ngundangno ngabarno yen Satama mati. Swatama mati ngono. Mengko rak Paman Durna bingung ilang kekuatane. Oh nggih. Dadi gedhe cilike kula ken ngabarke ngabar sing ora nyata ngoten. Iya. Jane sing mati kuwi Estitama, kula ken ngabarke sing mati Gajah Estitama napa Satama. Oh, Satama aja gajahe. Nggih. Bagong gelem goroh apa ora? Anak niki gawene. Mboten sah didhawuhi niki pun gaene goroh cah siji niki. Aku goroh nek karo bojo. Nek karo liyane ora kok aku. Gorohmu ki mung karo bojo, karo Parni. Sing jane aku arep ngetane nglengkong ngidul. Iki jenenge wong nekat-nekatan. Ora ana kesempatan nang ndi melu. Nek ora aku nglakoni goroh ngono kuwi ning ra goroh ngepenaki. Ayo. Yen ngono, wetu dina iki Petruk gage budala. Biwarekna marang para Kurawa yen sing mati kuwi Asatama. Nggih, sendika ya, Gong. Manut ora? Ane ana dite ora? Engko gampang. Nek wis ana gaweane mengko njaluk ganjaran. Oh ya wis manut, ning aja dicatut. Ora. Lemu semelang temen. Nggih pun kula manut ya, Truk. Ngabarke Satama mati. Satama mati. Satama mati. Satama mati. Utak-utak sasakodo. Ayo Kuraya kemenjangan mati Durna. Ayo Senopati Pandhawa sapa? Kon maju bareng Durna ora bakal mundur glanggang colong mlayu. Ayo senajan anakku murid Sumarmo mati sak sedulure aku saguh maju paprangan. Ucapo saking banternya
Kilurah Kanthong Bolong tuwin Kilurah Bagong nggenipun nyebar Asatama mati ngantos dumugi para prajurit Ngastina ngabarke Swatama mati. Ucap Lucitandriya para Kurawa. Swatama mati, Swatama mati. Swatama mati, mati. Swatama mati, Swatama mati. Lho. Iki kepiye? Kok ana kabar nuti ana mati? Poso atama iki. Kok gek malah anakku iki. Datama kowe anakku Datama. Satama mati, Satama mati, Satama mati. Mati. Aduh kok do ngabarke anakku mati. Mongko tak rewang aku dadi prajurit, tak rewang kraya-raya mikulohke anak. Satama mati tenan apa ora? Satama, kowe anakku. Satama, tak takon Adi Arya ketiwasan. Kados pundi Kakang Durna panjenengan madhep Senopati? Kendha pikir kula Adi Arya. Kurawa pun ngabarke nek Satama anakku lanang nika pun mati digebuk nganggo gada lucak pala kalihipun Werkudara. Sumarma Kertipeya satu permeya nggih mati, gajahe nggih mati. Niku bener niku sing mati Satama napa sinten? Lah kirang prisa kula piyambak ngertos menawi Satama mau wonten pesanggrahan. Mongko wancine dalu Werkudara nggawa gada rujak polo. Gebuk saknalika ajur kumur-kumur nganti banjir getih sarah bangke. Satama nggih ten mriku. Lah nggih ten mriku. Nek ngoten nggih mati sisan. Ambuk menawi ayo mati aku tau. Kowe anakku lanang ming siji mati kabeh aja Satama. Ning Satama nggih mati saestu. Mbok menawi nggih ngaten. Wong dasare wiwit wau niku kula ora ngerti playuna Satama mbokno nggih mati sisan. Aduh mati aku. Tak takon anakku Werkudara, anakku murid Werkudara, adimu mati ora? Bapakku. Iya, Werkudara muridku nomor 1. Aku tak takon ning blaka wae ya Werkudara. Takon apa tak wangsuli? Kowe mau bengi ngamuk. Iya. Nggawa apa? Gada rujak polo. Pesanggrane Sumarma kepuk gada ajur kabeh. Sumarma mati, Kertipeya satu permeo Kiajahe ya mati. Ning adimu Satama nang kono. Ya mbuh ora ngerti aku. Ning jare kabare Satama mati. Mbok menawa ya mati. Mati aku. Ya Satama anakku mati. Ning kowe ya tegel tenan. Mateni adimu Satama. Tegel ora tegel aku ora weruh mbuh wong aku. Ngawur lek ku ngebuk ngau gada. Ning adimu ya nang kono. Lah ya nang kono. Ning ya mati. Sajake ya gebuk gada aja.
Ayo, ati aku Regudara, kowe kok tegel karo adimu. Jam pira? Aku ora nggo jam sajai bangun. Ajur dadi getih, banjur getih sarabangke. Ning adimu ya nang kono Satama. Ya mbuh, Ning ya mati. mati. Sing mati sapa? Satama. Suarane kok clewak-clewak. Ora genah Janaka. Aku nyaluk tulung sing mati jane sapa Janaka. Anakku murid nomor 2, Ger. Ngaturaken sembah kunjuk paman. Oh ya, Ger, muridku nomor 2 Janaka tak trima bekti karo wong tuwa pangestuku tanpa ana ngligi banyu mili. Kula pundi dados jimat paman. Aku tak takon bloko wae ya, jare kowe iki ora tau gerah. Mboten. Jane mau bengi iki sing mati Gajah Estitama apa Asatama anakku? Ingkang pejah menika Aswatama. Sapa? Aswatama putranipun paman. Satama, kowe mati Satama. Ning kowe ya weruh dhewe. Namung sajakipun nggih Swatama kabaripun. Ning Satama ya wancine bengi digebuk gada karo kakangmu. Mekaten Yo sing mati sapa? Swatama. Lelakon apa iki Satama? Kowe mati. Tak takon Petruk. Petruk, Wonten napa penemban? asline sing mati kuwi sapa? Asatama. Lelakon apa? Petruk, kowe weruh dhewe. Ngertos piyambak kula nggo batre dalu-dalu. Swatama kang putra gebuk gada kaindra putra atur kumur-kumur. Bagong piye Bagong Satama mati? Aja. Aku kowe sing geblak iki. Tak dikiki. Pendhita kaya manuk gedet. Kandhang kowe iki ora tau gerah ya Bagong. Sing mati iki Gajah Estitama apa Satama? Nek ana duwite aku bloko. Mata duit. Saiki kowe ngaku mengko tak paringi duit. Sing mati sapa? Niku sing mati asline Satama. Aja. Kuwi nggonku tok nggone. Bagong jeleit. Malah nibo ngrubyuk-ngrubyuk. Aduh, malah sarungku sigar. Oh, Janaka ya ora cetha. Aku yen ora takon Anggir Puntadewa kae sajeke ora tau gara.
Boten samar menika Koko Prabu Bathara Kresna. Inggih, mila mekaten Nyai Prabu Puntadewa. Ingkang rayi ngaturaken sembah kunjuk Koko Prabu. Iya Dimas Asta Jemna tak trima. Kejawi saking menika wonten wigatos menapa dene Koko Prabu mrepeki ingkang rayi. Nggih, dadosna kawuningan. Menika wau sawungipun Durna Prabu Sumarmo sakadangipun sampun pejah dados ludira karana saking pangemahipun ingkang rayi Dimas Werkudara. Namung wedal menika kinarasana jayaning Pandhawa kedah mawisrana panjenenganipun Nyai Prabu nglampahi Dara Sembada tegesipun Goroh. Wah, mboten saged. Kula menika dados Nalindra saklami mboten nate Dara Sembada. Namung sepindah menika mboten saged. Malah keduwung Bratayuda bibar kemawon. Menawi kula dipun dhawuhi Goroh mboten saged. Piye Petruk? Wah, angel. Ming dhawuhi Goroh ora kersa. Anak aku rasah dawuh kulina. Kowe iki mulane lambemu ndledek gaene Goroh kowe. Aku mung dawuh Goroh nggo ungguling Pandhawa kok ora kersa. Saestu lair batos boten kersa Goroh. Mboten. Upami menika mangke Paman Durna tindak mriki nyuwun priksa ingkang pejah menika sinten panjenengan kedah ngendika ingkang pejah menika Asatama. Mboten saged. Piye Petruk? Wah, angel. Menika ngeten Yai. Upami mboten Goroh namung lirih kemawon. Esti Tama seru ngaten. Esti menika lirih. Menika mangke gandeng Paman Durna menika sampun sepuh. Suda pamirengipun mbok bilih miringipun menika Swatama ingkang pejah. Oh inggih. Yen ngaten kula purun ning boten Goroh. Boten. Ingkang pejah menika Esti. Boten Esti Asatama. Boten saged kedah Esti Tama. Nggih, ning estinipun namung lirih, tamunipun seru. Oh inggih. Esti Tama. Lah niku menika mangke Paman Durna temtunipun miringipun Satama. Inggih. Mung Dimas Asta Jemna mung sok borong nggonmu biyantu marang Pandhawa. Nggih, ngestakaken dawuh Koko Prabu. Ayo Petruk metu njaba. Nggih, kula dherekaken. Kula anak Prabu Puntadewa. Kula iki prapta nggih. Mangke kaluhuran Paman Durna. Pun kira setunggal menapa anak Prabu Puntadewa, putra pratanipun ing bapa tumunten klatun nampi anak Prabu. Sangeting pamundi kula Paman. Wonten wigati menapa? Kula pitados kelayan anak Prabu Puntadewa saklami Narendra mboten nate Goroh. Satemenipun ingkang pejah menika Gajah Esti Tama menapa Swatama anak kula. Ingkang sirna menika Esti Tama. Swatama. Inggih Esti Tama. Mati aku. Cinarita bawanipun Sang Pandhita Durna sampun ndungkap yuswa. Suda ing pamireng-mirengnya menika ing Seda Swatama. Kotaping wonten Jumantara. Yitmanipun Prabu Ekalaya nalika swanten den sirnakaken dening Sang Pandhita Durna Seda Malesmi dituwuh lara wirang. Manungsa jagat Raden Tresna Jemena mulat marang Pandhita Durna kaya mulat singgat betatung sigra ngasta duwung saknalika. Linenggak Sang Pandhita Durna Selna
kapisanan den tigas jangganira kagem unclang marang Raden Trastajamena. Surem-surem giwang kara kingking lir mangus wonten layon Pendhita Durna. Oh, anak Prabu Puntadewa klatring lenggana ingkang wecah menika sinten? Esti Tama. Aduh, Tama, kowe mati ya Tama. Mati kene aku. Ayo mati. Mandhet Trastajamena. Surem giwang kara kingking. Ora patut banget Trastajamena. Kowe pancen kok lanang-lanang Dewi Mana. Wani mateni marang guruku Paman Durna. Yen mung tok pateni aku ora gedun. Nanging nggonku kaya muntap atiku sebab mestakane guruku tok ngoncelan. Aduh. Awit kula mansuwi dituwuh lara ingkang Pendhita Durna kumawani nyirakaken Kanjeng Rama. Mula kula kedah saged damel pengewaneman Pendhita Durna. Aja kowe kaya lanang-lanang dewa. Ora semingkir kerisku tampan ana belajar Raden Trastajamena. Lingguh Dimas. Janaka wonten dawuh iki mau jeneng sira bakal nyirnake marang Dimas Trastajamena. Inggih, awit piyambakipun kumawani nyirnakaken guru kula Paman Durna. Monggo mestakanipun kangge uncelang kula mboten trimah Koko Prabu. Aja kaya ngono. Pancen kersane Dimas Trastajamena bakal maresmi dituwuh lara wirang. Sebab Paman Durpada wong tuane Dimas Trastajamena iku sing mateni ya Pendhita Durna. Mekaten, mula kang saka iku wis sapin kamurkanmu gandeng Senopati Ngastina wis temeka pati Paman Durna. Ayo ndak adepake samanungsane Kanjeng Eyang Baginda Maswati. Kawula dherekaken Koko Prabu.
saya dalu araras abiyara sarating lintang kumedhap titi sunya madya atri lumrang gandaning puspita karnaning pudyan nira sang Dwijawara ambrang ngang lir kumaraning madu bronto wis lajeng dene rumiat nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna den diraken ing Raden Janaka ing nembe kedadosan sirnanipun Pandhita Durna den tigas jangganira marang Raden Trustajumena ing riku nata Ndarawati kadhiraken kang rayi ing estring tias semedya sowan wonten pesanggrahan Randuwatangan sungkawanira Raden Trustajumena mlajar ajrih kelawan Raden Janaka ing riku bisa nuwuhke gara-gara saya dalu rasa biara sarating lintang kanggo medhap titi sunya madya atri lumrang gandaning puspita Dwijawara mbrengeng gara-gara kang dumunung madya pada bumi gonjang langit gumarang tangisi bumi kelawan langit tangisi bumi lindhu dina kaping 7 lumahe blegak bleduk mangampak panjang sapi gumarang kasus prangkul rubuh ngadang dalan sawah kapentang telo isi gremetan kang mawisa tirtane samudra mangambak-ambak pindha nglana padharatan mino gedhe nglumbu kang didil dadi lendhet gedapa tangisi langit udan barang salamangsa klumpating palangkung tejo manjala-njala dedet rawating akak gunung longsor tarung padha gunung jagat peteng dedet kaya bangun kasabut lebu lidah tatit pating kaloro barepir pating balber gumaluduk sewani gono kadingorno jagat sapitu satemah gara-gara sumundul kayangan Suralaya wata gagrikon jeblus lawang samangkep kebujat-bujato kawah candra kaya kinutlak-kutlak kinebur kebur gambiraya geger dewa dewi apsara hapsari awe ketaman gara-gara nanging yen gara-gara wonten ing jagat pakliran pranyata mung ngurmati Wijaya Lurah Semar Badranaya kadhireken marang kang putra cacah 3 sami pacak gojek pun madyaning ora-ora Langing kalana gelar pandan
loro kurang 10 menit ana pamundhut saka sedulurku wates ngresake selendang biru ya tak aturke. Ya dikaya ngapa karang awake agek adem panas, flu watuk pilek, agek ungsum. Nyuwara gedhe alote ra ilok. Ning ora apa-apa, sing penting kelakon. Yo, Bu. Teruske. Sajaen tadi laras. Hamung enaki hati Kon bareng kala ora gelem nek ra boncengan. udanane wau Mas Petro. Oh. Agak watuk pilek kok udan-udanan. Yuk teruske. Batin setiamu Siaga kanca, gerak. Selendang biru. Wah, kabeh do gelem muni kok. Sing ra muni ngati-ati. Tibake slepek songo. Selendang biru Aja ngene, aja ngono. Oh ya yo. Linggo. Linggo kok. Rumangsa bombong atiku ya, Reng. Ah iya. Iki nang ndi, Cak? Sowan ana ing bale desa Bendungan. Lah ujube warga Bendungan apa? Iki merti desa uga dibarengke karo hari jadi Bendungan sing wis 29 taun. Wah, aku ya melu seneng. Iki dipancarke radio. Iya, dipancarke radio. Ning yo gandeng suarane kaya blek embuh. Wis ora apa-apa, sing penting nindake jawuh. Nalika semono panjenengane Bapak Dukuh Bendungan kene Bapak Palan rawuh nggonku. Tarane nek ana tamu ketoprak. Nyandang Jawa ngagem iket, wah. Jan ketok mungguh. Ha iya. Sing isine aku supaya sowan rene ya kuwi merti desa suka panglipur marang Sutresna Budaya kakung putri kang cegah wungon iki arek ngono ulang tahun sing ping 29 muga-muga lestari lancar panjenengane Bapak Lurah ing Bendungan kang diayomi dening Ibu Lurah ing Wates supaya bisa lancar pembangunan kabeh padha slamet sehat oleh rezeki sing agung panjang umure Allahumma amin. Ya dilalah ya Reng sowan mrene kok ya prei suwe malah watu pilek aku mau nang ngomahe nganti bebetan kleru ya ora apa-apa karang ya prei sesasi sasine kek sasi rendeng. Iki monggo wingi udan-udanan. Watuk pilek ora apa-apa. Sindene yo flu. Lah, ora apa-apa. Iki wayang gamelan dhewe. Ala-ala yasan dhewe. Saiki aku
Nonggulon, Desa Keduren, Kecamatan Purwodadi, Kabupaten Purworejo. Wis ora kliya. Biyen ya asline saka Toyan kono. Arek ngono. Nggawa pangrawit pradangga, prangawit pradangga ki wiyaga. Komplit. Isih nom-nom. Monggo iki rumangsa kaya bungah atine. Kadang wis dadi dumiraka kaya kowe iki. Wis weling karo aku to. Nang ndi-ndi iki mesti aku sing kon matur. Muni piye? Upamane ora ana kok metu ya. Wah. Kacau. Tukok. Tukok ki apa? Metu rokok ngono. Ning paduka wis siaga. Syukur ngono. Mula kanca-kanca do betah melek. Ning piye, Gong? Mau sore ya wis metu kok ijo. Saiki kok nganggo ireng. Ora apa-apa nek Brontoyuda ki Panakawan metu sore ora apa-apa. Ora njuk mesti gara-gara sing metu Panakawan ora, nek Brontoyuda ket sore metu ora apa-apa. Ngene ya apik, sore mau nganggo petruk garing ijo iki ireng. Ngetokke nek Brontoyuda ki kek sepi utawa gek bunek mulai ireng. Iya. Waranggana ana 5 cacahe. 5. Sapa wae, Tru? Sing sisih wetan dhewe kuwi bintang tamu. Ibu Titik saka Wates. Ibu Titik, binatang tamu. Wis kowe. Bintang tamu kok binatang tamu. Wis mlebu nang televisi, nang ketoprak ya dagelan. Oh. Bu Titik perawan dengkulmu plaset. Aku sing cok kenal wis tau ngerti perawan po. Ya meng urung tau go metu macan. Bu Titik saka Wanasidi. Mau sing metu kuwi Mas Joko. Ha iya wis dadi sedulur. Sesuk ande gawe nek ora ngulemi karo aku ngati-ati. Ya mesti ngulemi kaya Bu Titik. Njur tengene kuwi uga adikku saka Kebumen. Asmane Bu Warti, kuwi garwane ya dalang. Oh ya syukur ngono. Njur kulone Bu Warti kuwi anakku wedok sing mbarep jenenge Supriyanti. Supriyanti. Bojone sapa? Kuwi bojone sing ngendhan. Oh alah ya ampun. Ya syukur nek ngono iki mung sak sedulur. Ha iya. Njur kulone Ibu Supri kuwi mantuku saka Kebumen. Bojone anakku Ragil Gunawan. Oh, ora ngono. Jenenge sapa? Niken Supriyani. Wah, aku ya seneng kok. Angger dalang ndek bojo sindeng ngono kuwi wis ra keli ya. Suarane ya apik. Apik campur sari ya apik kok. Saya nek nyuwarane sing lanang waduh. Sing lanang wing nyengkukru wae. Apa iya apa wis beda karo Gunawan biyen. Biyen ki cok yak-yakan mayeng-mayeng. Ah sebabe ayake yo ketularan aku. Aku wis ngomong tak keduk tak ruwuh tak nggo dhewe kok ya alah. Ning saiki seplok ndek bojone Ken nyetucut. Rawani lunga-lunga. Semoga-moga lestari rezekine plemintir. Iya. Anjuk sing kulon dhewe aja domongke kanca gelut. Asmane sapa? Ibu Kristin saka Ngayodya. Wis ora bakal kriya nang endi-endi wis kudu kuwi. Ha iya. Anjuk sing lemu sapa? Ayo bojomu. Kene omah tunggu omah. Wis ora apa-apa. Kae iki momong wong lanang sing tak karepke ya kaya ngono kuwi. Jane ya tak jak ya Bu menyang ya wong nang bendungan.
batinku muni aja gelem aja gelem. Ora kok Pak kono mangkato karo ibune Wiwit ngono aku tak tunggu omah aku terus joget nang pawon aku. Joget nang pawon. Ngono. Ayo. Iki minangkani pamundhut sangka penyanyi Ibu Camat ngresakake Kutut Manggung. Ning dibawani urut. Oh ngono ta? Iya. Sugeng midhangetaken monggo kanthi cegah wungon badhe upami pun kondur nggih midhangetaken wonten ing dalem. Ora ngono. Aja ngantuk tru iki disuting. Panjenengane Mas Widodo saka wates iki wis sedulur nunggal jeneng. Nunggal jeneng kowe iki. Jenenge ya Widodo, ayo kaya aku Adi Widodo ning dheweke yang nganggo Adi ming Widodo. Kakangne gedhe dhuwur gagah. Parabane Pakde. Wah kowe iki nek karo sedulur ae wis ora apa-apa, lek nyuteng men sing apik ning nek nggone elek takon busak. Wis minangkani pamundhute Bu Camat Kutut Manggung, monggo Bu Kris. Dibawani niki ngendikane sugeng midhangetaken ya Gong. Aku ki prei nek nggon Kutut Manggung. Rujak jeruk, uler kambang, huwek. Apa kuwi apain? Saya enggak senang. Mari ngantuk.